awak dhewe dadi menungso iki angkuh sak kepenake dhewe. Pengine mulya, urip kepenak, wegah rekoso. Ora duwe rasa cukup, sambat ae, kurang terus. Ora pengen kalah, pengine menang terus. Isine mung nafsu, nganti lali bakale mati. Bakale dipendem nek jero cepuri, dibungkus kain mori. Apa ora wedi bakale nek akhirat kabeh kuwi dadi pitakonan. Wis, gak usah ngono kuwi. Saiki gawe tumindak sing becik. Gak usah mburu dosa. Ora penting sugih. Duwe bondo akeh nek mung bakal gawe sorong. Urip sing bener, golek donya kanggo akhirat. Ora mung pengin donya sing mung gawe cilokane akhirat.